Oke ya. Katur dumateng Bapak Sesepuh Pinisepuh Dusun Sumber Gondang. Ugi katur dumateng Bapak Kepala Desa, Pak Polo, BPD, LPM semuanya. Dan juga spesial kepada panitia, kepada mas-masku dari Karang Tarunaku Dusun Sumber Gondang yang hari ini menyelenggarakan sedekah bumi, yang mendatangkan poro kadang ataupun pakumpulan campur sarini wong Indonesia wonten Anggun Wijaya. Pimpinan saking Bapak kula menika Bapak Mudin Sapari SPD MPD Magister Pendidikan Jos ya. Ngene iki sik ditambahi Mas. Kalau wingi kula matur ngoten niku langsung ya Mas tak tambahi dhewe matur suwun ya. Sepisan malih pimpinan saking Bapak kula menika Bapak Sapari yang hari ini kerja bareng dengan Audio Professional Sound System. Ada via audio yang diabadikan langsung oleh syuting Jawa Timur punya DS matur suwun saudaraku ya. Miki kudu loro Mas ya. Kangge menghangatkan suasana yang sangat hangat kuku hari ini koyok terang bulan ya. Gue tambah sore tambah panas seperti itu, tapi insya Allah antep ya. Artis dari Anggun Wijaya ada Adelia Sabila, ada Linda Aurora, sing duwe irung pesek sak Mojokerto. Monggo Cah Ayu. Lo cek sel dua, lo iya ya. Jogetan tetembangan karo aku, dadi tombo kangenku kangenmu, bali eling nalika iku. Sepi rasane wektu pinuju dhewe nglangot terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame, guyub rukun seneng ati. Mas gelang alit ali-ali, sak ndulit kanggo tombo kangen iki. Keprasa sak mimpi durung putuh tangi, rasa kangen wis bisa mari. Anggun Wijaya. Mas opo wis lali siramu, adek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu, wis sak mestine lali aku.
lucu dewe nglakon terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun senengan Mas delang anting ali-ali sandulit kanggo tombo kangen iki sasat mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari prasasat mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari Oke ya. Lo cek 1 2. Penyanyi ini kok tambah cilik.